Wilujeng dalu, Mbah. Iya, ana ngopo le? Kula gadah betah kalih panjenengan. Iya, apa le butuhmu? Kula gadah karep pengin nyanding bocah wedok. Ning bocah niku sampun gadah sesandingan lintu, Mbah. Oh, ngono masalahmu. Nggih, Ya wis, leres. ngene. Ayo melu neng pertapaanku. Tak jak mangan rujak engko malam siji suro. Ayo melu aku neng pertapaanku. Yo, Nggih, Mbah. yo ngene iki pertapane bae. Panggon ning tengah alas ngene iki. Aja kaget. Mengko tunggono ning ngene kene ya, Le. Sampai malam siji suro. Yuk, wis suwi lho, Mbah. Wes, pokok manut to. Lek pancen kuwi kekarepanmu bakal kedaden. Ngoten, Mbah. Ya, wes entanan kene ya. Nggih. Tak garape rujake. Nggih, Mbah. Wes, Kula kok kuno. Ya. Ya iki Le wis dadi rujak iki. Wis tak gawekne bumbu sakmene. Uyuh. Tak gawekne kuwi tak cepak-cepakane buah-buahe kabeh. Iki engko kala iki engko entekno sampai sak matine lilin. Uyuh. Mosok wonten samono, Mbah? Iki kudu entek yen kowe pengen pujangga atimu karo awakmu. Oh, lha ini pengen apa, Mbah? Lah kowe pengen karo wong wedok sing kok karepne apa ora? Ya pengen, Mbah. Lah wis. Tak enteni sak enteke. Wis tak tinggal ning ngene omah sing ndi kok parani. Lah iki sing dhisik sing Mbah, Mbak. Wis sembarang entekno pokoke. Siap, nggih, Mbah. Tak lelo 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 lido. Mbah. Ah. Piye Le? Wis entek. Wah, Mbah. wis jan pas. Jan pas tenan wis jan. Kalau Mbak kira tambah? Mau piye mu? Enak 40 iki lho, Boy. Oh, Mbah iki. Ah, Podes. ya Om. Kok iso entek iki piye? Lek manganmu cara piye? Liline urung mati lho kok iso entek iki lho piye? Oh, balapan aku, Mbah. Mbak, jangan sampai kalau misalnya tak entek no. Beh. Yo alah, entek kabeh. Iya. Iya. Lah apa di tokne nih? Iya. Entek kabeh. Heeh. Ampuh tenan lho, Le. Mbah. Lah ini Pak Bule kapan, Mbah? Nek sini iki. Sik to, mung rene iki apa ya takon. Aku iki dukun apa kok moro-moro njaluk tulung. Iki mau keplek iki meng urung. Hah? Tak pasang, aku kuwi lali masang, aku ki dukun teleh. Iki mau aku ki buka warung. Ini ora kabar-kabar, Mbah. Iki piye? Kaya sepurane entek mung wis 50.000, Tak ini iki. 50.000. Iki wis iso-iso bayaran saiki le aku. Ya piye, Mbah ya? Iki wis 50.000 le. Sik. Iki keplek urung tak pasang 50.000. 50.000.
Tewu. 50.000. Iya. 50.000 iki semua entene bahan-bahanku ki entek. Iki 4 porsi. Le, hei, Weh, ojo Pak, ojo Pak. ojo mlayu le. Hei.